Kumpul Jim. Noleh aku. Kung. Nah Jim. Ketet. Kung. Kemul Mas Bayu. Yuk. Kung. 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 Kita awakmu kompak men karo sing ngempul. Lho, kok niku pokoknya dengan lelaki itu mesti saya kompak, Pak. Waduh. Iya. Karo kanca lanang kompak. Ayo, karo pacar apusi ae. Ayo. Lah iya. Yo oper Mbak Okva coba kaya apa made in saking Sidoarjo. Ayo. Sido wis ngarani Arjo iki sugih. Ayo. Derek belajar lho, Pak. Hah? Derek belajar. Lah belajar ora entuk dhuwit kowe engko isuk-isuk. Ayo. Ayo belajar apa kerja? Ayo. Kerja, Pak. Kerja nek no. Ayo kerja, ayo. Ayo karo aku. Nek belajar malah bayar kowe ning aku. Ayo. Yo, Pak. Kangen suaramu aku. Mangga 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 Kakang Mbak Yu jolali maringku yen kowe omahku ra perlu kesusu pamrih supaya selamat kancane pasuke koyomi menawi ningali wonten media sosial meh saben hari menika mesti wonten kecelakaan lalu lintas. Nggih kejawi pancen padatnya kendaraan bermotor ingkang sami mapan wonten ing dalan kala wau ugi lenanipun para kadang-kadang sopir anggenipun ngemudeni dumateng kendaraan kala wau. Mila pangandikanipun para pinter wong kuwi yen ning dalan ngati-ati wae lagi setengah slamet yen ora ngati-ati padha karo soroh nyawa. Lah niku. Lajeng mantar balik jengkar akeh kurang kawasan mulai masake sing anak ati terasuke lagu apa iki, Truk? Menika lagu Mas Supir karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Wah, ngene iki malih kelingan nalika jaman sadurunge reformasi mbiyen yen ra kleru mapan ana ing Kodam 5 Brawijaya ben rong sasi pisan mesti nganake wayangan sing ngasta Pak Anom Surata. Bener. Jaman saiki wis langka piyayi wayangan. Tujune ana Unesa yang penuh dengan cinta kasih dan semangat mencintai seni budaya mligine wayang kulit kados dalu menika. Nggih. Tegese karo nggih nostalgia karo nggih kangen-kanengan ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Dereng rampung menika Mas Gareng. Urung, dereng. Monggo Mbak Lia Sundari. aja padalen Puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat
Denri palungguhan samangke kula kalian panjenengan dipun paringi nikmat sehat, nikmat sempat satemah saged ngestokaken dawuhipun para punden dalam rangka Dies Natalis kampus kita Unesa yang tercinta yang ke-61 tahun. Iki sowan komplit ya, Truk? Nggih. Ala tanpa rupa gamelan wayang nggawa saka ngomah. Nah menika kanca-kanca pengrawit ingkang winadan wonten paguyuban Sanggar Seni Madangkara jangkep sami sowan. Racake penabuhe isih nom-nom, sindene isih nom-nom. Leres. Amargi mboten kok umuk, mboten kok kula sombong. 95% rata-rata pengrawit dan waranggana adalah sarjana seni, Mas Gareng menika. Welah, wong terdidik, oh temenanan saestu. Mula sing jenenge kesenian kabudayan ampun disangga miring nggih mekaten menika. Durung para kadang-kadang waranggana sing sowan menika betan kula wonten 7. Nah menika mugi-mugi kados Dies Natalis wonten ing Unesa ingkang kaping 61 angkane 6 karo 1 yen dijumlah dadine 7 muga-muga keluarga besar Unesa antuk pitulungan saking Gusti Allah. Nah menika 7 yen dibasa Indonesiake dadine 7 muga-muga tujuane Pak Rektor dan jajarannya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Iya, ngono kuwi. Wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari, made in saking Laladan Sragen, Jawa Tengah. Dedengkote para waranggana. Ya, kuwi. Mantasane para sinden sing ngrampungi gawe ing bab apa wae. Heeh. Ibarate digodhog ora iso empuk ya kuwi. Ha iya, ngono kuwi. Paribasane Mbak Lia Sundari. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi menika kandidat doktor menika nggih. Dokter hewan. Nah ya nggih. Mboten menika nggih nembe sinau nembe ajar. Angka 3 menika Mbak Sukesi Rahayu. Sarjana seni magister seni. Kok Mbak le umure sepuh kono timbang aku. Ngono kuwi. Nek pancen jamane mbiyen ki jaman brondong. Nggih ngono kuwi. Lek jaman saiki rata-rata lho lek tak survei lho. Wong wedok jaman saiki mesti golek wong sing luwih sepuh malah udakara jarake puluhan tahun mergo ora perkara bondo, ora perkara kesugihan, ora perkara matre, ning golek sing luwih mateng ing bab emosional. Aku ngono kuwi. Ngono kuwi. Bener kuwi, bener Bagong. Heeh, ngono kuwi. Kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh menika presidene para waranggana Madangkara. Mila nggih Nadianto mbobot nembe mengandung nembe hamil menika sampun ndungkap 12 sasi parandene. Ora jebrek ning enggen 12 sasi ora. Dereng separone 12 menika parandene tasih semangat anggenipun nyengkuyung dumateng kula sak kanca sembah nuwun. Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni. Kuwi nggih. Kalajengaken menika Mbak Okvalica sarjana seni. Kuliah wonten isi Surakarta jurusan tari ning parandene anggenipun sinau babagan sinden sesendenan nggih mboten wonten kendhatipun mila mboten aneh mboten mokal anggenipun nyebaraken budaya mliginipun ing bab olah swara menika mboten nate leren. Dalang sapa wae do ngejak nggih. Kula nggih ngejak, Larsa ya ngejak nggih. Sapa-sapa ngejak pokoke ngono kuwi. Mergo ya baut pinter, dasare ayu rupane, nembang bergas, joget ya ngirama. Kalajengaken menika, made in saking Kediri menawi Mbak Okva kala wau saking Surabaya. Surabaya ning ndi, Pak, sampean, Pak? Nganti ora apal aku. Kula Sidoarjo, Pak. Oh, Sidoarjo. Nggih. Nggih lupur Lapindo lek ngono. Mboten sampai mriko. Pundi? Perbatasan, Pak. Kecamatan mana, desa atau kelurahan mana? Taman. Taman. Nggih. Taman Eden, ngendi? Senes. Lah ngendi? Tamane kecamatane apa desane? Kecamatan. Oh, kecamatan Taman, kelurahan utawa desa? Wage, Pak. Oh, Wage. Aku setu legi. Cerak Embung Orase, Pak. Oh, terminal. Terminal nggih. Alah nggih luar biasa. Nggih. Pancen ya bocah multi plasenta, talenta. Mbak Birgita Ayu sarjana seni menika ugi nembe daftar-daftar pados beasiswa pengen sekolah S2. Mbok menawi Pak Rektor utawi
para guru besar ingkang ngasta bawat adil wonten ing Unesa menika anggenipun tresna anggenipun welas kaliyan Birgita lajeng dipun paringi beasiswa anggenipun nggayuh kawruh nguding ilmu supados saged dados magister. Ayo jan S2 ya seluman-selumun. Ayo nggih. Kalajengaken menika Mbak Winong Nawangsih ingkang minangka pamungkasing Paseban menika asli saking Laladan Tulungagung. Mau sore ana sing ngersakake ya kuwi Kutut Manggung tur ana sawerane utawa tandha tresna sing ora sithik. Nggih. Mau keterak angin nganti bubar mawut. Tujune kok Mas Sujar kuwi tanggap ing Sasmita. Langsung mlayu ning mburi kelir ketemu kabeh. Heeh. Matur nuwun. Mula gandeng iki mujudake katresnan diaturake luwih dhisik merga Kidawa sakurunge ngaturake Cak Yuda. Nggih. Bu Kesi jenengan sing dikersake, Bu. Ha iki nyoba kaya apa? Ing atase jaman sing wis kaya ngene parandene tasik wonten piyayi ing ngersakaken Kutut Manggung. Wah, dasaripun nggih Bu Kesi menika bendalu nganggungaken kutut. Nah, nggih. Tegesipun griya kula menika kula gadah kutut wonten kurungan. Nggih. Wis tak gecek no genan ora. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Pripun? Mboten kok ngaten. Pripun? Pancen piyayi Surabaya khususipun mriki tasik remen ing babakan gending klasik Pak Dalang. Nggih ta. Kula tasik kemutan nalika kula tasik alit mahasiswa S2 nderekaken Mbah Naryo nalika semanten Wakil Gubernur Jawa Timur tembange nggih Kutut Manggung. Oh, ngaten. Dados penggemar kula niku piyayi sepuh-sepuh Pak Dalang. Malah aman kula lekene piyayi sepuh niku. Ha, pancen sampean kondang sinden kolonial. Ayo. Mergo wis tahun pinten Bu Kesi niku Udakara? Nggih niku tahun 2004. Nah, pisan kula matur kalih kula nostalgia kampus Unesa menika. Nggih. Nalika tahun 2004 menawi mboten salah ugi gelar wayang kulit wonten Gedung Pundirian nggih ingkang asta almarhum Ki Entus Susmono nalika sakmanten kula nggih sampun tumut nyinden wonten mrika Pak Cahyo. Wah, alhamdulillah. Nggih, nggih. Cobi kira-kira wis pirang tahun nganti sepriki? Udakara wis pirang tahun kuwi? 15 tahun nggih. 2004 tekan 2020. Wis kliwat ukur kok. 21 tahun. 21 tahun. Kira-kira suarane beda napa mboten? Ya beda no, kan saiki wis manak papat to, Pak. Iki kaya sapi manak. Peputra. Ayo. Ya tembunge. Nggih. Peputra. Aluse ngono kuwi. Ugi kula aturaken dumateng Pak Jono. Ha menika Bu Sri ing tansah keraya-raya aja kok ning Laladan Surabaya. Wong adate teng Laladan Magetan, Medion nganti tekan Karanganyar panjenengan nggih kepareng musul. Ha nggih. Nggih. Lan ugi spesial Mas Agung ingkang dados lantaran awake dhewe saged sowan mriki. Tasik melek lho. Piyane sedaya tasik kuwathah wonten mrika Pak Dalang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nadyanto Surabaya menika kutha gedhe ning parandene kepareng tresna dumateng budaya. Mongko manut jam kula menika sampun jam 1 langkung seprapat ning parandene para penonton, para pamirsa tasik kathah ingkang kepareng jenak pinarak. Nganti yaine tasik wonten ingkang kepareng mirsani mboten perkara dalange becik, sindene apik, pelawake hebat mboten. Namun ini adalah salah satu kepedulian penonton Surabaya terhadap lestarinya budaya Indonesia. Dan paling spesial adalah adik-adikku mahasiswa Unesa yang masih banyak sekali lenggah wonten mrika. Selamat malam Mbak-mbak, Mas-mas. Selamat pagi. Ayo ngapunten Mas, geng mriki mboten ketok mung sulap tok keng mriki. Ha iya nggih. Kaya dhewe ning kene aku. Ha iya. Kancane akeh dhewe ora nggih. Monggo Bu Kesi slendro menyura Kutut Manggungipun. Nggih. Monggo. Wengi
biasa nadyanto sampun kepala 4 yuswanipun Bukesi parandine swantenipun tetep ungkul tetep bantas kados mekaten. Yen ana son horeg yen Bukesi iki sinden horeg temenanan. Merga saya bantere suarane nganti kaya ngumbul-ngumbulke tenda. Ha iya. Aja kok nyuwara ngentute banter. Ha iya. Iki malah sehat le. Pak Dalang. Dalem Bu Sinden. Niki anak-anak kula Waranggana niki swantene ugi sae-sae. Nggih. Niat kula pancen regenerasi bahwa nanti generasi tua itu juga saatnya akan lengser ke Prabon istilahnya. Nah, maka dari itu kula memberi kesempatan anak-anak kula Waranggana untuk kontes tembang kutut manggung. Oke, ya wis ngono kuwi sing apik iki selalu memberi kesempatan kepada generasi ngono kuwi. Ora kok njur epeh dipek dhewe. Ha ya ngono kuwi. Tunjukan kira-kira sapa Bu Kesi? Urut saka Genduk Winong Nawangse. Ayo, Nong. Ayo entuk mandat amanah saka Bu Kesi. Ayo, kaya apa? Ning Ongkake Nong. Jos, oper Mbak Birgita Ayu. Ha iki sing wis pengalaman nganggungke kutut coba kaya apa. Anggung nyamong manas. Lanjut Bir, ayo terus. Nggih, ya engko bar iki, ayo. Usul senengane. Wong petengene senane. Yo. Ayo. Oh, ayo. Meneng osek to aja menggangguku. Ha iya, mari ya bar wareg ning bengi. Ayo. Nah, betul, Pak. Ayo. Kung Kompol Jim. Noleh aku. kung Nah Jim. kung Kompol Mas Bayu. Yuk. kung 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 kung
awakmu kompak men karo sing ngempul. Lho, kok niku pokoknya dengan lelaki itu mesti saya kompak, Pak. Waduh. Iya. Karo kanca lanang kompak. Ayo, karo pacar apusi ae. Ayo. Lah iya. Yo oper Mbak Okva coba kaya apa meeting saking Sidoarjo. Ayo. Sido wis ngarani Arjo ki sugih. Ayo. Derek belajar lho, Pak. Hah? Derek belajar. Lah belajar ora entuk dhuwit kowe engko isuk-isuk. Ayo. Ayo belajar apa kerja? Ayo. Kerja nek no. Ayo kerja. Ayo. Ayo karo aku. Lek belajar malah bayar kowe ning aku. Ayo. Yo, Pak. Kangen suaramu aku. Monggo Nek monggo aja meneng ae. Karo mlumah monggo ngono kuwi. Elek ora. Ndanyol iki sik aturan ora. Kampus barang kaya seneng. Aku ora klaten ngrasakne apa iki. Dijak angel ram dhewe ora bales nyetatus terus wae. Anyel aku ayo. Terus, Pak. Monggo. Iya. Monggo. Nonanggo. Sithik ae Okva aja kakean. Sithik-sithik wis cukup wis marem aku. Ayo ngono kuwi. Oper, yo Mbak Munasiroh coba kaya apa. Nggih. Pirang sasi to yan lembobot yan? Nyapa to, Pak? Ora kuwi perhatian sing jenenge kanca ya takon ngono lho. Nggih. 6, Pak. Wah 6 ya. Heeh wis. Pangestunipun nggih. Iya muga-muga putramu utawa lek lair lanang utawa wedok dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo ngono. Dadi seniman sing jos. Amin. Amin. Ngono kuwi. Ya Yan, apa? Midhangeting kang Keca. Kira laku. Aku malah ora. Ngono kuwi. Lah ya ngono lho Pak, los ngono lho Pak. Nah iya, aku ora krungu apa-apa lho maling anyel aku. Ha iya. Ya Dek. Keca. Nah ya. Pramitra Kang mi Ngene yan, sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Ha nggih. Mergo apa artinya wayang, apa artinya dalang, apa maknanya sinden tanpa penonton yang mendukung pagelaran seperti pada malam hari ini. Ngono kuwi. Penonton iki penting, penting. Luwih penting penanggap, Pak. Kok iso? Loh, lah nek mboten enten sing nanggap sinten sing nonton? Penting apa? Penanggap. Sing penting dhuwit. Oh. Lek nanggap ra ndek dhuwit, merongos kowe. Ayo. Allah Subhanahu wa taala. Iya. Entek meni Tuhan minggu mesti arep. Ya ya.
baleni saiki sing yuk putri sing yo wiraswara nggih ji ro lu yo iya nggih cobi kula lempar teng para penonton sing yuk niku sinden 7 sing yo sedaya para lenggah kersa nggih Pak nggih. Alhamdulillah sing yuk sinden 7 sing yo kabeh para penonton ingkang kersa yo kula dongaaken tambah kathah rezekinipun. Yo sinden 7 sik yo Ci Ro Lu. Iya. Penonton tepuk tangan untuk penonton malam hari ini luar biasa. Wah, elok temenanan. Gimana yang belakang lanjut? Ayo. Saiki diwalik men ora gosong. Sing yuk penonton sing yuk sinden 7. Siap nggih, Pak nggih? Oke. 1 2 3. Sinden? Iya. Alhamdulillah kaya bal-balan. Gayeng terima kasih partisipasinya. Selanjutnya Bukesi lagi. Ya coba apa. Tapi niki Pak Dalang. Pripun? Koncone panjenengan Mas Joko Porong tasik nenggani lho ket mau. Wah, Mas guru lho iki. Dosen. Mas nggih. Wayangan model 45 kok ya dipirsani. Jane akar nyuwun berkah karo Mas Porong. Mas Joko Porong menika teman seperjuangan kula Bapak Ibu. Panjenengane saiki dadi dosen UNESA, kula wonten isi Surakarta. Ning nalika kula kuliah kalih Mas Joko Porong niku lara lopo Solo Jogja kula nglaju nderekaken Pak almarhum Ki Seno Nugroho. Dadi kula niku awal-awale nyinden niku sindenipun Ki Seno Nugroho. Niku ingkang beto priyayene. Alhamdulillah. Saiki aku nyeluk berkah sampeyan nyuwun. Ngendang ikut manggung. Ayo jeling ta? Karawitan. Ayo. Mas Joko ya dadi tak gendang tundung ngono no. Ayo Kang Mas. Oh, panjenengane iki ya. Ayo. Kutut manggung, jeling to. Klasik ya oke, modern ya siap kok. Ayo Mas, iki. Pun kuwatir. Adik jenengan teng Solo kula openi. Ayo tangga nyate kae soulmate-ku kae. Ayo nggih. Anggere tak tinggal tanggapan sing tunggu omah nih Pak Gendut kok. Ayo nggih. Ayo wis kaya sing di omah nampa job barang ngono kae. Nggih. Tapi nyuwun nggih tampa kangen Mas Joko. Kaya apa nggih. Piyayine menika komposer kelas dunia lho. Ayo. Gending-gendinge ini pun mboten namung gending-gending gaya napa niku? Komposisi kontemporer ning gending klasik sing terkenal sak donya niku sing ndamel Mas Joko Porong nalika judule napa? Ngeteraken layonipun Ki Seno Nugroho, gendingipun Gajah Seno. Wah, nggih. Sing ngene iki lho. Asritina ning pasewakan tinon. Nangis aku wis. Nggih, sing karyane Mas Joko Porong sing liyane kuwi, sing kontemporer apa? Kelingan ra sampean. Karyamu sing kae lho, S2 kae lho, lali aku. Aku kan rambut jak kae. Nembang ya. Nalika sampean kan kuliah S2, tugas akhirmu ning Candi Penataran, wayang relief mengangkat karya wayang relief dari Candi Penataran. Sampean nalika semono kan njaluk tulung aku to. Mbak Kesi, tulung aku sindenono karya tugas akhirku S2, Mbak. Ini aku yo jawab sepurane yo Dek, aku pas kuwi ning tanggapan yang luar negeri ning Austria. Jadi kapan-kapan yo. Iya, ini apa-apa gitu tetap bagaimana laki-laki sepak terjangnya pasti mana hadap ada saja. Ya aku ngerti terus sampean entuk ganti dosen saka Padang Panjang. Wow! Maka. Iya. Golek gelar nonton kuwi ana ngapa to, Pak? Ayo. Nggih. Niku Mas Joko Porong wis elok tenan piyayi kaya ngono. Kuwi urung adine wah tenan karyane ya hebat. Jos ayo. Wingi ya bar pentas festival Pasca. Wah, luar biasa. Penontonnya full ngisor dhuwur ning TB kae. Ayo. Jos temenanan iki. Ayo coba. Omben
Film kok si film biru. Ki ngomong apa to? Iki lampune lho dikek biru ora nggih. Kafe. Ben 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 nana Yuk, awas. Aku tute dialange cilik ata ben Kakung Mas Joko Porong sik kelingan kalih Kutut Manggung. Elak temenanan. Lah ngene anggere wis tau kelingan ya kaya wong mondasi kae. Dasarane wis cetha arep gawe omah model piye ya tetep iso. Ha iya wis elok temenanan. Bar iki genah ndak. Ayo ngono. Terus Bu Kesi, sampean Bu Kesi. Pakan Kon dhuwur Bu. Minir hatta kutute dialange mabur ata bakan Putri bakan bapak nganggo mandek kowe ora lah sing ngendang Mas Joko iki sing ngentekne ora Mbak Tutik ora pas iki. Yo Mbak Tutik iki padha-padha le komposisi iki. Ayo Tik, imbang ngono kuwi Mas Joko yo. Jarwa Jan kaya Yeni Arama. Ayo. Ya. Lah kula mungkin nek mboten sae wirang lho Pak yo ya. Oh, ora, kulino wirang nek ra apa-apa.
Mas, Mas. Kompak to lek sindene tuti karo Mas Joko. Ayo. Terus bar iki terus duka. Ayo, nggih to sih, nggih. Tuti, ayo Ti, awas Ti. Aduh. Aduh. Bentar ya Pak ya. Ya, ditata sik ling gue. Saya takut nanti kalau kewirangan itu loh. Ora apa-apa. Saya kan sangat hormat sama Pak Joko. Ayo. Padane gendera dihormati malah. Aduh. Malah parahyangan. Kan cengkok orang sendiri-sendiri Pak Yoyo. Tapi kan cengkoknya masing-masing toh. Iku tut Pasundan iki. Ayo nggih. Aduh. Aduh. Lai. Apik iki. Lai-lai. Kalau napa mau selesai itu harus bervariasi Pak Yoyo. Iya. Lai wong bakas. Angel lho, kapan-kapan lek Mas Joko nggarap komposisine vokale tutik lho. Ayo. Wes. Tolong saya dibawa Pak Joko nanti. Gawa kowe genah wareg dipisui. Tapi saya senangnya kalau dipisui. Ah, Iya, agak keras gitu loh. ah iya. Iki nekat lek iki. Hawangi. Wangi. Ya mas, kutat panjang. Jaluk ngombe. Sing sesama orang Ngawi, matur nuwun Mas Joko Porong. Cak Yuda, pripun komentar jenengan niku suarane Mbak Tri Hastuti niku seriosa niku wau. Niki wau. Nggih. Kalau aku sih yes. Yes. Oke. Mosok cocok Saya. Niki kan termasuk menapa menika variasi. Oh, Garapan dadi niki dicengkok Parahyangan Bandung. Niki kan Bandung, nate dari Asep. Asep Sunarya. Mboten Asep niku lho Asep Irama. Asep Irama. Mriki mang jumeneng mriki. Nggih. Wah, niki wau nembe eca Wawan Pangandikan Catur Netra kalian Pak Rektor. Oh nggih. Wawan Pangandikan Catur Netra namung tiyang kalih 4 mata. Oh kalih Cak Hasan. Nggih, wah. Pripun komentar napa mboten? Cak Hasan niku piyayi ingkang humble, supel dan juga modis. Nggih. Saestu. Wah, kula nyekseni piyambak Mas Yoyo. Pripun? Pak Rektor Cak Hasan menika anggon-anggon sarwa sae. Kula nyekseni piyambak. Klambi niki lho, Pak. Suwek sithik. Moh nganggo diguwak. Piyayi le besus nganti. Besus ngadi sarira ngadi busana. Celana suwek sithik. Moh nganggo diguwak. Diguwak, nggih. Niki wau teng Indomaret tuku rokok duweke 5.000 niku lho suwek sithik. Diguwak. Disolasi, Pak. Niku. Beda karo kaos karo kathok mau. Eman 5.000 kok Iya. Wah, hebat luar biasa. Kula kinten jenengan wis kondur lho kanca-kanca. Boten kula niki nek kalih Madangkara kan cerewu. Wah, kita seneng kalih karawitan Madangkara. Walah, rawitan Madangkara niku luar biasa hebat. Napa melih niki wau diberkahi komponis hebat dunia Mas Joko Porong luar biasa. Karya-karya beliau. Alah Mas Joko Porong niku nek kalih kula alah. Kenal? Boten ya namung mireng asmanipun ngoten Mas Joko Porong, Mas Joko Porong dalang dinding gunakne garapane ngoten. Nggih, Hebat. Lha saking menika pancen teng Unesa mriku jane gudangipun para seniman-seniman hebat. Mila teng mriki wonten Sendra Tasik, Cak Yuda. Nggih, wah nek kados panjenengan Mas Joko Porong menika seniman yang akademisi, yang belajar di bangku sekolah maupun belajar di bangku kuliah. Tapi nek kados kula Mas Mondol menika kan termasuk dagelan atau seniman otomatis.
Otodidak. Lah nggih, otodidak. Tapi nggih mbok sinaosa dikaya ngapa kami juga berusaha bagaimana supaya kami itu tidak kalah dengan yang akademis. Ah nggih, Lah arep dikaya ngapa nuwun sewu lho. Panjenengan lak dereng pirsa to Mas Mondal niki sinten? Lah sinten? Lho, pripun menika gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa? Kayangan. Parangganane para widodari. Oh, lho. Menika nek sing klatih mboten pukulun Bathara Mondal. Kaya Mboten ngatasi. Mas Mondal menika ketok Allah tanpa rupa ning sejatining menika jalma limpat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut. Niki lho. Isi madu. Madu nggih madune ceblok teng dundutan ngoten lho Pak. Terus kula jimuk, kula resiki ketok gilap ngoten. Nggih. Tegese mumpuni. Mumpuni ing salwing rah. Pripun to Mas Mondal menika? Saya bab karawitan nggih pinter. Seniman yang serba bisu. Itu adalah bisa. apa-apa iso lho. Serba bisa. Serba bisa seniman sarwa saged. Julukane mawon jenengan dereng pirsa. Sinten? Mas Mondal menika salah setunggaling maha wiku Dwijawara Hambrengengeng. Lah niki lho Pak, niki lho. Kula mboten nambah-nambahi mboten Dwijawara ora mbrengengi sulukan ora. Tegese Dwija, guru niki lho Pak. Guru. nggih. Guru. Maha wiku niki Pak. Maha wiku. Dwijawara. Hambrengengeng. Lah nek Mas Joko Porong nuwun sewu akademisi kandidat doktor. Nggih. Mas Mondal mboten kalah Mas yo otodidak maha wiku. Wah. Dwijawara Hambrengengeng. niki lho Pak. Mboten nambahi mboten ngurangi. Mau wiku padha kalih guru besar lho niki. Guru besar, guru besar. Lah pripun? Ditus? Dites, dicoba dites. Dites napa pripun? Nggih, dites. Coba Mas, wong kene iki ben pirsa sapa to sejatine Mas Mondal. Mas Mondal kuwi gamelan Lokananta sing nabuh para dewa nek ora pukulen Bathara Mondal alias Maha Wiku Dwijawara Hambrengengeng mboten ngatasi Pak Yaya. Yen dewa saking kayangan pundi niku? Lho, Mondo Montok. Apa enek kayangan Mondo Montok? Lah niki digolekno wilayah kok niku. Wah, iya. Kula pun request kalih Bathara Guru, tolong sampean golekno wilayah. Niki kanggo niki. Dites. Coba ayun-ayun buka saka Bonang. Coba. Garapan gampang nek kuwi. Iya. Nuwun sewu nggih. Tukul. Pangapunten lho kanca-kanca yoga, ampun minder, ampun ngedap niki seniman otodidak. Wah iya. Apa mau? Ayun-ayun buka saka Bonang. Rungokno. Nem luro cici rolu nempyong. Pripun? Pripun? Nyolong pethek lho iki. Nggih. Lah terus piye Mas? Balungane nututi. Balungan nututi. Rolu cilu moluro moluro cilu moluro nem lumo nem roji nem molu nem luro luji rogong. Pripun karepe padha ming larase mboten sami ngeten. Garap Mas. Waduh, garap hebat pripun Mas? Elok. Ayun-ayun buka saking Elok. Bonang. Percaya ta Percaya sampeyan Mas kula. Mondal Maha Tapi Wiku. gending liyane. Gending liyane coba Mas ketawang Ibu Pertiwi sing penak-penakane. Buka Ibu Bonang. Pertiwi ya saka Bonang. Piye Mas? Nem luro cici rolu nempyong. Lho, kok padha karo-karo ta Mas? Pancen gamelan iki mirip-mirip. Oh. Santi Mulya. Lah, Santi Mulya ki rada angel ki. Santi Mulya saka Bonang no. Piye Mas? Nem luro cici rolu nempyong. Kok padha neh to Mas karo Ngomongin nek gamelan ki mirip-mirip. wis golekno gambir sawit. Gambir sawit saka Bonang no. Piye? Nem luro cici rolu Nempyong. Kabeh nempyong-nempyong lho. Ah, pale yo nggur kuwi kok.